Penyuwun wonten wau wa yuhabiduhu ala
Islam dan raksana isih urip niku wau mboten didadak mboten saged wong digawe gantine sembahyang mawon susah yen ora ngerti ilmune to ate katon tapi penerimaan wujud terakhir ilmu rohani ini kula lan panjenengan iso dingerteni saged dipun perlui sebab enten ilmune. Primer ya hanya bersegawa iman Islam. Wow, secara harfiah makna dari ajangan temati niku dipun terjemahkan secara karep sejane wau karep PMN iso ngraksa jaga dalan sing piyambak menggawa iman Islam. Berarti secara pengertian iso diweruhi wong men gawa iman Islam kudu ngrajeki wa yuhafidhu imanihi wa islamihi. Jadi sakit diketahui jagane kepengin hasil iman islami, jaga perjalanan aturan sing menyangkut iman, sing menyangkut Islam. Niki mulane kudu dipahami makna kullu ayatin zahiratun wa batinah. Setiap ayat Al-Qur'an mengandung makna zahir terjemahan bahasa. Niku nek secara batin ilmiah niku hakikat nure Allah sing diparingaken maring siji wong. Niku lah pun sebab apa menurut Sultanul Aulia niku kategori ilmu batin. Ilmu neng roh maksude itu kebatinan. Ilmu neng roh iso nyumerapi apa bae sing waktu oleh kula panjenengan disuwun jaga wa yuhafid jaga hibrimen. Nah wong kudu mau wala tamu tuna jangan dimati kedisitan aja dekat tapi nganti orang iso ngrajek lan iki mengkhawatirkan. Niki makna sing kudu dipahami oleh kula panjenengan secara harfiah maupun hakikiah secara zahir maupun batin. Sebab nek kula raosaken mendakwahkan perkara sing kaya niki memang susah. Susah pripun? Ora disenengi wong. Kula sering pirang nek enten tiyang ngunjungi pengajian, balik ditakoni pripun jane rame. Lah niki sing digoleki niku pesan tentang ruhaniyah masalah wong gawe iman Islam niku mboten kaya sing diucapaken. Nek teng sulam taufik wa yuhafidhuhu ala imanihi wa islamihi niku zahira wal batin adzahiri lan batin. Jadi dua unsur ngraksane bentuk bangsa syariah sing aturane kok pun sebab ilmu zahir. Apa ilmu zahir menurut Kanjeng Syekh ngendikane teng kitab Syurul Asrar, ilmu zahir itu hujjatullahi ta'ala li ibadihi. Hujjah ini aturan hukum. Hukume Allah sing diparingake maring siji kawula. Namanya hujjatullah li ibadihi maring kawula. Nah, napa wujude Quran? Dan dia apa baik sing nang anane Quran? Nek wong sing enten imane boten kenging oleh kula jawab ngremehna bahasa tasawuf niku istighfar. Kudu menjadi perhatian kalau ada sudah berita dari Quran itu syahadat. Menurut oleh kula panjenengan wau sak bener-bener. Yang ngomong koyok niki nang pengajian umum memang ora disenengi. Sebab orang lucu kaya niku. Niki memang kudu kaya niku. Sehingga perkara wasiat sing kaya niki wajib minimal sampai menjadi satu perkara sing prinsip yen ora digawa perintah takwa niki mboten sah nang khotbah. Pesan niku setiap Jumat. Sehingga syarat oleh kula panjenengan maca khotbah wasiat takwa niku mboten kenging dipuntilan. Saking pentingnya sehingga dimasukkan klasifikasi wong sembahyang sah yang benar-benar netepi syarat apa anak khotbah loro. Khotbah loro bisa nesah kudona pesen takwa. Dan ini kula moro di Quran ini kubutan sebatas saya maca koran malah kadang-kadang
ada Quran yang kalah mendik orang. Kadang-kadang disimpan di mana berita penting atau sikap yang kita butuh disimpan. Niki zaman baik sing oleh ngejak lan uga sing dijak niku wis ing dalam perkawis membahayakan. Niki perlu kalau gunakan. Nah, mulanya nek kula panjenengan ningali dawuh Al-Qur'an wala tamutunna berarti tidak boleh padahal mati mesti tegak. Siji, loro, mati kejabat tegak orang ngerti mangsane kapan umur kita. Tapi yang jelas mesti kullu nafsin dha'iqatul maut. Niku makna mati oleh kula panjenengan satu saat tidak bisa dijawab. Termasuk si tukang gabut nyawa beli nganti tanggale kok jame beli paham boten paham malaikat Israel sebab apa natis tunggaling riwayat kula maos jamane Nabi Musa niku enten tunggaling umate ditamoni dening malaikat Israel mertamu orang mertamu syarat dijawab wa'alaikumussalam. Saking pundi kula sing alam malakut. Alam malakut. Nggih. Alam malaikat. Sebab alam malaikat sejajar karo kita. Wilayahe beda. Lho. Lajeng nuwun sewu, sinten asmane? Wah, kula niki Israil. Ya, Israil mangga umroh mau Israil tekane setahun sepisan. Setahun sepisan. Saumur mung sepisan. Lah ki tekan orang itu jawa-jawa takon gipun yang kalau panjangan mah isu kalau pun paham tugasnya mungkin dan ini kalau perlu beritakan wonten apa berita apa oh gitu kalau namun silaturahmi mawon oh ya alhamdulillah tapi napa jabut nyawa oh ya niku betul kalau namun silaturahmi pun kira-kira nek kula pun panjenengan wis ketemu karo Israil kali wae ngerti ilmu nek Israil kok gawane jabut nyawa. Niku begitu dijawab meneh namo silaturahmi bungae nemen. Mung gari siji kleresan kula niki ditamoni benang nggih pripun? Mati nek kula apa? Jawabe pripun? Wah niki urusane Allah. Berarti malaikat Israil ketika jawab kali tiang wau umat Nabi Musa jadwalnya betul paham anggar paham mesti jawab di nabi atau iya jawabnya kok ya wah itu rahasianya Allah kalau betul paham niku Israil baik ditamoni kalau riwayat maus kaya ini berarti ini kaya ini kok kapan tidak ini ya kok gak bisa nampak mando Israil pulang dan ini kok ibaratnya malaikat menunggu perintah ya tugasnya kudu nyambut nyawa mung niku tok priyane ya napa lah kapan tergantung Allah kaya itu sebab apa jawab sifat jati se Allah niku boten saged dipun langgar pengertiane pripun gawe apa ora anak apa ora orang ayah afale hak loro tapi yang Allah boten saged dipaedo enten sugeng riwayat anak wong zaman Kanjeng Syekh kepengin dua anak orang dua anak. Begitu kepengin dua anak pasilah Kanjeng Syekh kula nuwun sewu pun pinten-pinten taun boten gadah ngomong ana oh ya wajar. Niki nyuwun itu makna. Sebatas kula gadah lare, bon boten bisa kata-kata sugan mawon. Ngecekelan bulan jam 2. Oh ya wis ditomakna. Barang doa lagi doa barang tiapa ewar sunyum Allah Ta'ala jawab atur madian pandalumna wong sifulana tuwe anak kejelengan alam Kanjeng Syekh niku dijawab jadi Kanjeng Syekh isyarat rohani niku gini ngalih lawil mahfud ngerti langkah tulisannya tidak punya anak tulisannya kok yoni kudang lawil mahfud berarti catatan yang tersirat pada orang ini sudah tidak mungkin cara segi Allah pesten sing wis anak tulisannya wis tertulis nang lapel mabon Kanjeng Syekh matur nggih
niku panjenengan rencana si bulan niki sakmenten datang tiang niki bener. Tapi panjenengan niku innallaha ala kulli syai'in qadir. Fa idza arada syai'an ayyakula law kun fayakun. Panjenengan kan wonten dawuh ngono. Diwelena. Panjenengan kuasa bisa ngrubah tulisan. Napa malah ngrubah tulisan wong sing jendel garap mboten gawe. Membangkitkan manusia yang hidup semenjak Nabi Adam sampai akhir zaman itu pira-pira menungsa mulai penak wong satu nyane kok iso gampang nemen lan jaduke wong siji bae kok Jawa bengotes kula boten saged diwelena bisa iya rohnya itu memang wong tauhid beda karo kita saking heroe cenderung oleh maring anane Allah lan apa bae wawancara istilah itu ayo niku gampangane wong gampang ditampi. Ya wes, ayo niku tak kabul jaluke akhirnya diganti tulisannya barang diwis diganti apa setunggal wale bukan mati siji dari negara sini wong siji belah tulisannya jaluk lo ya tiga gusti nganti pimpito diwelena wis dipun matur nuwun jaluk selamat tulisan yang juara diwesi jibere wajan secara terjemahkan pengertian wong Tegal kaya itu barang pimpito wis tolak lah kowe barang wis kaya niku ringkesan riwayat niku si oleh dawuh Gusti Allah wa ana lakil mahfud robah tulisan lakil mahfud niku hak Allah. Niki kula cerita sing maksude gambaraken tentang af'al pegawene Gusti Allah ora kaya kita. Apa fa iza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Bener usah ini kok bare primen ya wong lampa. Supaya dadi anak kudu gawe bahan pemain bocah ya. Dadi dian bae cara agama dilalah ya wong gabung. Lanange ya gabung cara gampang wong ngomong. Teorine secara lahir kemenungsane kaya niku. Tapi apapun yang terjadi bagi orang yang sudah begitu, yen Allah wis ngarep nak ngersakaken boten tenange. Lah iki mulane wau kula matur umpama si jiwa wis kaya niku makom tauhid iman maring Allah niku lah. Nah, yen kula panjenengan gambar kira-kira wis bisa kaya kanjeng siapa to? Durung ya. Nah, angel wis. Wis apa wae sulit makom hakikat. Wong makom hakikat niku cara standare menundai kanjeng Nabi pun sebab biasa. Ketika kanjeng Nabi dirawuhi malaikat Jibril mulang maring kanjeng Nabi mau wal iman mau wal Islam mau wal Islam dijawab sing taken namung pirsa. Iman niku wau rukunane tenem Islam nopo pernah lima rukunane ajuke insan jawab e. Pripun? Ya kula disukma wal ihsan ihsan anta buddha sing jeneng ihsan yenta ana sapa sira nyembah sing disembah Allah niku ngendikane anta buddha ka anna kataro kaya-kaya kon meruh bahasa tauhid e makrifat. Nah ya dipun artekaken secara harfiah niku ka anna kataro kaya-kaya berarti ora sakmene sebab Gusti Allah ora bisa disipati kaya kita. Ya mirsane mirsane makhluk kaya kita ngene mata, mirsane Allah ora kaya makhluk. Gusti Allah ing dalam apa be kuasa kuasane manungsa, makhluk ora kaya kuasane Allah. Walhasil beda. Ditinjau dari sifat yang dimiliki oleh Allah, baik pengendikane ya, ucapane maupun ing dalam penggawene maupun hal-hal yang menjadi dzati Allah boten saged digambaraken kaya apa boten saged. Lah niki wujud mengakui seseorang yang boleh ngaku maring anane Allah kowe nganti makome ngoten kaya-kaya waktu kula panjenengan oleh ibadah apa baik apa sholat apa zikir apa-apa baik kaya-kaya. Tapi yang kelas niku dereng bisa fa illam tarahu. Yen pancen kon niku sing kelas kaya-kaya weruh niku wali hakikat.
jadi merasa sehingga terjadi ketika hal semacam ini zaman Kanjeng Nabi dan riwayat sembahyang nangis. Lepi pun juga bayang nangis. Niku ma'ayca ayat agak siksa. Begitu sedang sholat guguk-guguk. Tapi guguk-guguk biasa mewujud sing ora tahane weru ayat sing diwaca niku siksa. Niku antara lain mulane waktu oleh guru panjenengan sholat wong sing urung tekan makom sing kaya-kaya oleh weru kaya oleh sahabat lagi sembahyang nangis. Orang yang kaya-kaya weru-weru apa nih? Lah niki kudu dipahami. Dari makna makrifat niku ngawerui ngerti. Ngawerui niku boten saka sipate zate lan anggawe penggawene boten. Sehingga cara ilmu tarikhah pun sebab yang puluhan maksud makrifat niku enten loro. Nomor siji makrifat sifat, nomor loro ne makrifat zat. Lah nek wong mandeg marang Allah niku sipate sing kudu diyakini. Sehingga makna dawe Kanjeng Nabi sing disebut ihsan niku la wa illam tarahu. Lamun ta memang urung tingkat makam kaya sahabat Kanjeng Nabi sembahyang sebab maca Quran azab nangis ya durung bisa kaya kowe paling ora fa illam tarahu lamun ta ora iso delok ora iso delok mari perkara wau sifat lan apa bae sing dimiliki dening Allah. Fa innahu insatuhuna Gusti Allah iku ya roh mirsan. Lah sing sing nomor loro ke go makom sapa? Kaya niku. Go makom kaya kita. Yen ora merasa meningali dari unsur melihat dari segi sifatnya bukan zatnya, kalau zatnya besok. Waktu nang surga kowe sak bener kaya apa besok namine zate. Wujude anane Allah niku katon. Diwerui zate. Dene yen sakniki sing diwajibkan oleh makrifat niku salah satu faktor sing kudu dipahami sifat. Lah yen wis ngerti yen kula panjenengan maknani oleh kula pan kaya niku paun sifat Allah mirsani. Kowe gak krasa beli Gusti Allah dalem. Contohnya dalam lagi sholat penjenengan lagi sembahyang merasa dilihat apa tidak? Niku kok kudu paham, ben kan ilmu ne bebel paham ya angel. Lah niki ilmu, ilmu sing ora kena dianyang, ora kena ditolak. Wong niku salah satu unsur daripada kebenaran agama, iman, Islam, ihsan, tidak bisa salah satu ditinggalkan. Sebab ihsan menyangkut ruh, tidak bisa diomongaken. Kaya wujude iman, iman niku maqam ati. Oya niku walamma yakulil iman fi qulubikum sing jenenge iman kowe kang ati niku Quran ngendikane ngoten niku mulane wau nek kula panjenengan pahami zaman sing wis kaya niku ing dalam batasane waktu disebut nang Quran wal asr demi waktu asar Allah taala ngendika innal insana lafi khusr iya apa wujude zaman akhir manusia perubi niku. Lah niki mubalig mboten memberi kepahaman kepada umat sehingga dibiarkan mereka berpikir cara akli, cara akal tok. Cara rohania tidak mampu memberikan kejelasan. Mulane niku kudu paham. Sehingga orang tidak seperti yang kita lihat sekarang. Ya, hura-hura kadang-kadang mboten nate kepikir yen nyong jaluk iman Islam ke mati apa orang. Orang ngerti ilmu nih. Donga salah, ya ora sak dongane oleh bener. Tapi praktekke oleh jaluk niki enten ilmune. Kuwi kaya kuwi. Mudharane awas donga iki ya. Boten. Termasuk oleh kula panjenengan ngrawat iman lan islame niku satu salah unsur yang prinsip. Mboten kena diremehna. Sebab mau ketentuane wong ihsan tingkate niku loro. Siji wis makom hakikat. Kaya niku oleh ihsan niku kaya-kaya oleh ibadah. Ibadah siapa bae? Ya orang mung sembahyang tok. Sedekah ya sing di dalam Allah. Kaya niku. Zikir ya sing di dalam Allah.
Niki ke anak kata roh. Ya durungan jauh mono fa'ilam karahu fa'inau yang merasa dilihat. Niki. Nah kira-kira belum penjenengan sembahyang dewekan karena ada orang pada penyok apa? Di sehari-hari sih kalau panjangan aku nih. Lo kan angin jawab ya? Hah? Beda apa pada? Ya, beda ini namun deh dan ya jujur. Ana wong karo dhewekan kira-kira beda boten beda bedane nang endi niku nek kula nglakoni tak pikir-pikir penjangan nang omah sembahyang kira-kira kaya dampak sembahyang Jumat blenyong tapa samarendane tenggo sajodo sampirna lengkap dadine kaya kowe dari sembahyang dhewekan ora kaya kae. Ayo, makna ini Gusti Allah melihat kira-kira ini akhlak ada bulkulu apa etika akhlak yang maring hati kira-kira termasuk oleh kulo panjang lebu hati merasa dilihat enggak niki. Nah niki supados dipahamkan pada umat. Nah mulanya ini kulo panjang memahami perkara telu boten saged istilah mana iman Islam bahwa siksanya orang usah boten saged. Sebab unsur orang ibadah mengandung dua. Siji, jenis ibadah ketaatan wujudnya fisik karo roh. Melayu neneng di fisike wis bener, sembahyang ngerti rupune anak telulas apa bawis dipaham. Tapi siji sih mengantarkan oleh golopan dengan sing amalia yang fisik ikut syariat yaitu aturan-aturan Allah wis kuasane anak pinter alim. Tapi sing nomor loro ora bisa apa sing kula lampahi jenengan jasad oleh ketaatan dibukti tapi roh tidak bisa mengantarkan amalan fisik niki sana sing ngomong iku lho Quran niki yen mulane kudune aja mung ya niku sinten mawon termasuk kula dadi yen karepe niku kaya niku amalia kula banget. Orang mung satu segi sisi dalam arti fisik wis nglakoni perintah ngedoi cegah tapi amal fisiknya rohnya bisa mengantarkan juga apa tidak mulanya jare kanjeng sen ngendikane ilmul batin keiso mengantarkan amal apa baik sing kula lampahi tergantung sejane lah sejane bisa dipahami enten ilmune dasare Quran mulanya wau teng dawuh Quran kala wau mangkana ya juri qarobi sapa wong sing duwe karep ya jone ku ngarepaken sapa wong lepo ketemu rabbi maring pangerane fal ya'mal amalan sholihah becik ana sapa sira amal ngamal saleh berarti nek kula banen kepengin ketemu nangkene bisa lepo bisa ayo liqa' niku sing dipun marep wujude kula panjenengan hudurul qalb hadir ya hati sebab oleh kula panjenengan waktu awale niat nganti tekan salam namung maring Allah mulane waktu salat nang doa iftitah niku ngendikane apa sejane diaturake nang doa takdiratul kemudian maos doa Allah Akbar kabira wal hamd nganti prakat nang riko entaran bahasa kesimpulan daripada amal jasad kula men saged panjenengan tapi apa inni wajhtu wajhiya satemene kula niku madhep maknane roh hudur ingat olehne wow oleh kula panjenengan memahami aja segi dalam segi bahasa mbesuk pada ketun. Wong menyang ya ini orang ulang yang artinya pun konsumba yang medok. Lah liqa ar-rabbi wal ya'mal amalan sholihah. Lah ki mari wong sing oleh kepengin ketemu sawise ngamal saleh, primen men keterima. Niku wau terus e aya. Wal ya'mal amalan sholihah wa la yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Wa la yusyrik maknane teng mriki ngerekayasa ngendae-ndae. Kapan supaya tapi ngerekayasa madak-madak nah. Kaya orang lagi wong wujudnya roh madak maring Allah silakan kalau tidak dengan Allah ngomong jawab karo
jerone sejen terserah, walaupun cara hukum syariat enggak boleh. Tapi upama lagi sembahyang beda. Sebab ini urusannya urusan ketaatan. Nglakoni perintah jangan dikulo pangetun diwelena. Mboyong kulo pun di Gusti. Besok banyak orang semacam itu. Melemelari Allah, Gusti Allah jawab. Mangkola la ilaha illallah wa sumur iman. Ya. Wa bi qalbi bi ghairi mazkurihi. Allah Ta'ala kusyawu sebuah wana wong ucap nyong iman. Tapi nang atine wong mau wabik albibi woy limat gurihi nang jerone roe orang kaya sih diucap. Nah artinya antara kata-kata ikrare ngomongnya syahadat iman, tapi jerone imane rusak. Dan niki dia ingatkan waktu Kanjeng Nabi taksi sugeng, berarti waktu sahabat dan wong kaya ya pirang-pirang. Lapa mana saya di zaman akhir, wis karo Nabi ini orang menangis, setan enteng leya. Niki perlu dipahami supaya para dai ini jangan sebatas oleh golongan mengambil satu hal yang kadang-kadang mboten nganti dipahami umat. Nah, pun koyo niku tanggung jawab wong mau sawe saya li para wali amal saleh wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Aja rekayasa ngenda-enda madak-madak nah wong lagi maring Allah di padak nah karo dia. Contohnya upamane wong lek sembahyang tak bener kaya haram ya Allah aku janji karo wong ya mau jam 4 kamene. Ya kira-kira upamane sembahyang dhuwur ngangen-angen kaya kaya. Niki masuk kepada salat. Lah dia wong sing dipun sebab wau ngrekayasa. Fisik sembahyange wis bener, rohnya yang belum. Dan niku jare wong enteng nang arti niku. Dadi istilah niku ibaratnya mengartikan meringankan ayat niku. Lah niku dipun sebat istighfar mari Quran. Nyepelekna. Kudu digenahna apa? Sejane. Yen wis kaya niku sejane oleh wong mau atine ora hudur mari Allah, ora ini wajah itu. Wajah tune ora ning Allah tapi wajah tune ngarepakan ngarepe mari akal masuk. Niki setan memang mlebune ngutek. Ya sudah masuk kepada wilayah wangkot niku wong. Niku Qur'ane kaya niku. Apa ro aida manika fa ida hawa. Lah ki wong sing oleh nyembah maring Allah tapi nuruti hawane Qur'ane. Lah niki medun awit jamane Kanjeng Nabi wisara. Ya rikune jamane Kanjeng Nabi niku sahabat ora gedhe takon jawab. Ya saiki apa mana mau nak takon macam nak biangai, kalau kau macam orang wis ngerti kurangnya biangai, nemen ayam. Niki makna ni ing dalam oleh ulo panjang, sak wisen tetapi ngamale soleh, wala yusrek bi ibadah di Robbi aja ngenda ngenda, madak madak nak sejane antara omongan Robbi sigani Allah tapi jerone lara. Yusrek niku madak madak nak rekayasa sirik maring liane Allah. Sembayang, tiarannya orang yang Allah tapi lagi bilang nyatanya ya kaya itu sedih sembayang yang di masjid jujur iya sembayang awal sebab kalau banyak di sembayang dan ini yang dijamin dari Allah sebab layan ma'umayun wala bernumuna illa keluarga bapaknya kiai ini malah ngaku dai bisa. Itu tidak ada pengakuan apa saja yang diterima oleh Allah. Sebab keduanya tidak ada manfaatnya. La yanfa'u malun wala banun. Illa. Nah spesifik bagi orang yang menghendaki pengertian si bener hak. Kejabat wong si. Oleh balik mari Allah lalu saya mati. Man atallah wong si. Balik mari Allah. Soan balik kondur ya. Bikol bin salim. Kol bin salim itu arti sing salim apa? Sing enten tau ide. Mulanya perlu banyak aja. Ngeremena yang kaya niki penjenengan. Wah. Wong jari setan goda wong sembahyang. Anang sembahyang pentong bisa-bisa. Orang heran. Agar gumun. Beli hukum pun.
Mulanya beda. Sebab apa? Setelah ini setan ngerti. Wong sebayang ini mamalnya silakan kamu benang. Tapi Gusti Allah contoh yang paling utama waktu Isra Mi'raj selain dari solat. Niku lewati malaikat Jibril. Tapi begitu Allah Ta'ala ngaturi dawo mari kanjeng iftar Isra Mi'raj oleh pesan siji kon solat. Berarti begitu pentingnya orang solat. Yang bisa yang itu wujudnya oleh sholat dikemas dengan bahasa macam-macam singkulopan dan rukun ini sholat niku wis dibaca bisa tapi nyatanya setan masih nganggap enteng dan ini mana enteng wong sebayang Qur'annya wis dawo wawaihul lilmusallina ladina hum amusolatihim sahu sinten sing neraka wae alladzina hum an sholatihim sahun wong sing oleh salat sahun sahun niku dua unsur cara ilmu syariat sing dadi rusakan sembahyang jenis sembahyang awak atau anggota sing lebih dari 3 kali termasuk ucapan di luar salat tidak boleh ana bayang amal nur mung nontok kan sembahyang batal itu sembahyang sebab begitu penting etika nang masalah ada Qur'an nang sholat sebab prinsip mulanya setan orang patia wes robek Gusti Allah wes gak pernah mulanya setelah tadi dari setan primer yang dirusak itu tauhidnya wes wong siapapun sebab ilmu bisa diwaca walaupun kita bisa gudang tapi wong ilmu bisa diwaca niku la yen Allah sudah mengendaki wau nang Qur'ane ayane kabaro ida kabaro ida Allah wong carane setan beda wong godho maring jaya nang ngene ciu goblok setan ora sebab itu terjadi proses cara kerjane setan diatur agane kajendam klasifikasi setan godhan niku sing dideleng sing digodha siapa mulanya niku hati-hati. Jadi nek pun koyo niku jangan nyepelek nak ilmu sing maupun sebab eksak. Bisa diketahui apapun yang kita kerjakan. Mulane wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Ngedanda. Lah niki berarti bisa diketahui. Yen orang-orang bakal lekok. Dadi mabhum wa la bayan lima arabi wong sing ketemu. Niku apa wujud desane usul hudurul qalb percuma dia tidak dengan uang ya yang bilang duit ya Allah mau tidak duit nah ini boleh di duit lah ini orang leho leho ini ketemu ini karo duit kudu tak kudu dikenana aduh iya memang angel memang wis kebiasaan boten angel agar kaya gue mending penjenengan lahir wis dibobotong ini berjanji gue wis diajari Islam. Lah sahabat Umar kowe durung ora kaya kowe lahir pawe ora ngandel marang Gusti Allah. Tapi imannya Abu Bakar begitu juga lan sahabat yang lain. Lahirnya ora awet cilik, wong lahir asih cilik. Urung anak Islam begitu Kanjeng Nabi diutus baru umur 40 tahun. Baru ngandel. Lah niki dadi anyarannya. Oh ya. Ayo Kanjeng Nabi oleh wahyu Daud diutus jadi Rasul kan umur 40. Proses untuk kewajiban itu sendiri untuk perintahnya Allah bertahap. Sehingga ketika umur 40 Gusti Allah ora majibna sembahyang. Wahyu pertama boten. Jadi kurban iman ini mulanya penanaman iman ditinjau dari jangka waktu paling suwe. Tapi setelah beliau itu diperintahkan untuk sholat untuk mi'raj baru oleh perintah sholat mulai tahapan-tahapan itu yang ditanamkan dulu iman engkau harus gaya kue orang dalam langkah orang dalam siapa-siapa
isi kula ora usah. Dadi mboten engkang entuk akale, yen akale kanggo ngin ana kamu ana macam-macam. Upamane memberitahu karo tak nuwun sewu kebenaran menaga di kota sorak ri. Oh, nggih pun sarung. Malah digawa. Niku gambaran-gambaran ini sebab mumpung saged taksih kula pangan ikhtiar ente. Sebab dia wis kadung kula panjenengan ribut ya apa kalau wis kaya kae nasa repot kaya itu jarene keluargane anake bojone pak nyebut nyebut-nyebut kuwi main mesti kunci mulane oleh kamu tuna jangan ditekan waktu mangsa si kaya niku kaya itu maksudnya jangan ditekan mangsa si kaya niku durung tekan si sehat ayo belajar bagaimana supaya kita ada iman dan itu cara Qur'an nang ati bagaimana diisi ayo niku mila monggo di dalam pengeling kaya iki men bulan Saban iki dadi men bulan puasa kesempatan kalau pangapura dari Allah dibuka pintu temurune apa baik kula panjenengan sami mugi-mugi dadi sebab pengeling sing penting dan yen wong iman kuat ibadah bener niku kira usah jauh di belakang. Kula ngomong kaya niku mboten ngawur. Nganggo utek kula mboten. Dawe Quran dadi kula namung melena cara Kanjeng Syekh. Angger wong ana imane, Qurane qadamrahal mu'minu, spesifik ayat niki. Ayat sing waupun sebab wa qadamrahal mu'minu. Teman-teman panen kok kebujan wong sing ana iman. Iman dijamin mukhlis. Apa? Wong sing aplahane kuwi sing apol. Luwe-luwe wong sing bahagia nyenengaken uripe niki sebab kunci iman. Dongan setan pinter kok wis terus kok ada apa kaya kaya ngono. Wis setan ke maksa Allah. Mulane klasifikasine kula panjenengan kudu bener-bener wis nang waktu. Nggo mendene Pak kaya niku sebab wanita posisi sampun sepisan di sisi kita semaya ngomong ae sino tak nang lur kowe iya. Pemanda menang tengah wong lurus duit Israel nomor tamu primer. Ini itu maksud kulo. Dan mulane niki sing jarang para mubalek boten nate disinggung hal sing kaya itu. Sebab wedi bukan ora sudah panik kaya kowe. Oh kaya kowe ora masuk ning ngono apa. Niku setan empuk ning ngene wong niki. Mulane jeneng-jeneng omong macam-macam wong Qur'ane gak nyenengi wong ning kaya wong sing kaya kaya wis muncul. Oh ya niku apa maneh durung wong durung pinter. Ya, durung pinter digawe wis pinter pe ora oleh. Mula ana usaha. Pinter wong saiki kita wis undangan karo para sahabat yang mentakon pinter. Niku. Mulane jadi cerita kae ngomong lah. Insyaallah nek kula panjenengan kiblate pengetahuan iki dalam masalah ini bisa omakis betul. Panjenengan aja pakil yang wis kaya ketemu dengan panjenengan menengah seluruh hidup aja kaya kowe. Niku delene sepele tapi rusak iman. Salah satu unsur sing kula maksud rusak berarti remehna pegawe. Pegaweane apa niku wis diremehna pengasane sing gawe urip sing gawe suki. Gampangane mboten. Kaya niku lho. Adik kadang-kadang pikiran yang kiblat. Ya kaya nyong aja ngomong kaya kowe. Kowe ngaji tauhid kaya ngene. Sebab kekhawatiran yang kiblatnya kemudian ngapesakan sifatnya Allah ini berbahaya. Ayo, nyong amar Muhammad kok mati lah kowe. Berarti mati dening enteng kaya ku. Sebab orang Muhammad memang sing mati di tangan. Lah walaupun pengertian kaya niku kudu diemoni dadi kok insyaallah. Memang kula ngi panjenengan kula ngomong kaya iki kula nglakoni bolane tak pelena sebab kula nglakoni. Primer carane lha niku wae sing ngobori jeroan. Yen jeroane langka imane rusak boro-boro wong deling kabeh meneh pun mati apa bojawi kok kaya kowe. Allahu akbar. Mila kula wangsuli di dalam masalah dakwah maupun kita pengakuan menghati bahwa iman Islam niku wau kudu dipahami baik secara harfiah bahasa maupun secara hati rohnya kita pengakuannya iman sejauh mana lan iki terjadi pada saat Kanjeng Nabi pikantuk wahyu nang Madinah
muga makin pengertian terbuka kanthi pitulungan Allah mugi-mugi kula panjenengan saged mandhasaken wujud perubahan sikap yang batin ing dalam olehan raksa tauhid. Nyuwun pangapunten.